Nduk kan. Nah. Nah, Wis ngantuk urung, Nduk? Dereng. Dereng nggih. Semak mripatmu ya puwadang no. Padahal niki mau kula tas mimi obat watuk lho, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya nanti. Nggih. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek ireng-irenge barang. Berarti ngene, Nduk. Awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? sebabnya pun dangun boten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Luar biasa. Nanggap jenengane wis nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngabiyantara sana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Nanggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Iya, Nggih sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya, iya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih, Pak. Nek ora ketrima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono kuwi. Dalang ya seperti itu, nek ketrima ya manut karo dalange. Nggih, Pak. Nek ora ketrima ndelalah tanggapan murah dibatalke. Nggih, alhamdulillah. Nek jenenge ketrima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, nggih ta? Nggih. Kan nembang apa saiki Cahayu? Monggo niki Jineman sik ngono ta? Nah, Mas. Para pinisepuh tasik pareng lenggah ke lho, Bapak-bapak. Sik kepengin buktekne nek Calindri kon nembang klasik iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Bu Atik ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwi Jolaras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 50 lho, ya heeh. Jineman apa nak Cahayu? Jineman micil ketoprak nggih. Oh, pelak napa silindro? Pelak. Pelak nggih. Nah, ya deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Tobi Yongban. Ngono kan ya? Nggih, Pak. Ah, ya. Niki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku ge ayu. Lek salah ora tak seneni, beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Ini aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Retno cungke ken biyen ngendi sak yaine. Ha iya, kuwi tak wet-wet kok. Ah iya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Dupi yang Kakung? Sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. nggih, Pak. Iki mau melu ora? Mboten. Oh mboten. Nggih. Jaga adik. Jaga adik. Nggih. Ya. Ki mau Caca kok parikane rampas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan, Gong. Ngono? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenal pot?
iya ya Kang. Heeh. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon? Iya iya, bener. Pipa uwong. Apa kuwi, Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya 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 iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar Nduk Ken. Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen Nduk? Piyambak, Pak. Iya, Mbak. Nggih. Ya, Itu saged didamel langgamu. saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Wong elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh, sakniki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot, bagongnya omong angger luwe omong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, terus apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndak iso lagu Ngawi Rama. Oh, mergo nek mondol kok. Nek mondol mbuh nek ngirane. Nyoba slendro, Mas. Oh, slendro. Nggih nek pelok kok keduwuren ketinggalan. Oh, ngoten. Ya, slendro Mas Joko. Nggih nek slendro ke kendean berarti kok pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, Jenenge bebas. dijajal ayo. Dijajal boleh, Aja disalahne. Ora nek sing nyalahne kowe. Mulai nyalahne kowe tak gewelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh iya, heeh. Uang kok dijajali. Ayo jajal. Ya.
Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Ya, coba. Nyada aku ngalem maning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu dowong bagus jantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kami sing paling tanti anti rino kelawan wengi dongaku mung siji duh Gusti mugi saged tekan pati. Piye, Mas Dwijo Laras nabuh lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Oh, iya. Wis suwi lek pas, Nduk. Wis suwi lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek suwi lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lan nggih. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tau, seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang usul lanang no. Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Heeh. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu sket biyen opo? Lagi metu iki. Bang. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet Sempet lulu. Ya, jajal digongke, dindake. Nah, ya. lah sampun tek niku Pak asine. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, ini kurang sithik jane. Biasane ngepost berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya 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 Gitu, iya. ya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga ya, Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Oh. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Do. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso. Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya, iya. Ah, besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih, Pak. Mungkin digarap nggih, Pak. Digarap, Di aransemen ya, Pak. di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aransemen. Ya, Apike Pak Do. digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS slendro, Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwijo Laras Indonesia ya Nggih. Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh.
Tak dadak Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Wes. Mas Ardi sing ngomong. Tak dadak nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Iya, kuwi garap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwi Jolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu. Bu Dewi Lagune napa? Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Ah. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya, ya. Nggih, Pak. Ayo Bu Dewi. Bu Dewi mau rung sempat nembang. Ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Tenan. Neng Facebook iki diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu. Aku yang ngono. Yo. Loro Sesigar garap Banyuwangenan Bu Dewi Kurniawati. Yo sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Coba, iya Cok, kaya apa Cok? Musiknya gini ngetutke, Loro Sesigar. Ya. Yuk, Banyuwangenan bro, dados.
Yarengi ati kang wis sembyang cinta suci kang sing kapalas kaya-kaya ati lara sesikan sapa wengi sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kalyangan rendrisi kiwa kamyang mawarti kowo wengi Oke, collection. Terima kasih. halah ragut riko mara ati janjine riko nyulayani ruwajan iki sing arep kenalan wis kadung hati loro sesikan halah ragut riko mara ati janjine riko nyulayani Hoyen iki sing arep kenalan wis kadung hati loro sesikan sapa wengi sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kalyangan rengkrisi kiwa kamyang mawarti kowo iya